Si Mega. Iki kok nganune Mega iki kowe ngelokke nganu rupaku kaya kuwi ya? Ora ya iki saking tresnaku karo kowe. Tak tulis nang kene iki lho. Ditulis nang dadane kene. Wah ya gundule atos. Nek ora percaya ngaken. Kuwi ora meng dodo sing ditulisi Mega. Ngendi-endi ditulisi Mega? Aben. Iya. Kayone Purwasa Jati Pangiro Cakat Godhong Kinarya lintang salop kolangin ong wah surya landeng su nasirat pun lan bumi bengkak hati wi ayote bayu bocro Bangargo kumanto sing dalu jroning ratri dering wonten ingkang kacarita mung sang Hyang Pratangga Pati jedul saking Brang Wetan kalingan mega sarta gunung-gunung marang bisa merbawani jagat raya tupi tantas sing kamantian dewasane no wau kawusu sumanjine wus nganjik goro-goro sukra manggara sumawar cita hanggara rekata buta maisara spati mintu Gatwi Tri Chathor Poncho Sacapto Esto Novato So Ungho Ompo tukang dadi pertanda ning kang guru-guru nalika semana mungkin arya ngurmati wijil repat pono kawan Kilurah Semar Badranaya kandharaken Kilurah Nalagaring Kilurah Petruk Sumawana Kilurah Bagong sami gegojekan madaning alas ora-ora mbemetal telatah ngeksi gandha
rasa itu rasa. Hop. Tunjung eh. Angger wis dingonoke kayak ditunjung kewe ora masalah. Penting diwalik songo. Eh, ya ning kepiye wae kudu netepi tanggung jawab, netepi kewajiban. Alhamdulillah bengi iki. Petruk kan rong bolong sak rincang suman wonten dalemipun wonten kersanipun keluarga besar Dr. Andes Haji Kusnanto, Pak Haji Kusnanto. Wah, jan luar biasa piyayine. Wah, jan lagi teko iki wis semlengeren weruh cengkleng karo tong sang wae iki seneng aku iki. Ben aku darah tinggi yo ben aku wingi iki sedina wis mangan ping pindho, esuk karo wengi. Lah iki tekan kene iki mangan meneh alhamdulillah kanugrahan. Eh yo wong nyatane angger tangi turu gliyeng sirahe berarti iki njaluk nyate ya iki wis genah. Angger ngene iki wis darah rendah angger ngene. Mila niku matur sembah nuwun. Bapak Haji Kusnanto mugi-mugi ingkang wayah putra saking Bapak Azwar kalian Bapak Rohmat njenengipun Nak Mas Bagus Fatan Nabel Azwar Madani kalian Nak Mas Bagus Kenan Albi putra Kus Hidayat saged dados lare ingkang mikul dhuwur mendem jero kalian tiyang sepuh migunani tumraping agama bangsa lan negara dipaido karo bae nglipar ya eben. Sekarang ya wong ki ndonga ki sak isane kok. Ya aku ki ndongake awakku dhewe wis sok isih sok kleru isih butuh ralat barang lah kok iki ndongake eh ya. Sing disuwun pamujine muga-muga sak pengeri adicara iki tansah rahayu wilujeng slamet sing nanggap slamet sing ditanggap. Matur sembah nuwun. Yo gek Kang Saran yo. Ya biasane Semar ki ngono kuwi kok ya. Eh tak njeluki Mbah Waloyo karo Mbok Suhin iki wis ana kene. Niki pun dugi mriki. Lah nggih. Wes. Soale nek mboten kula geret mriki gur jajan bae niki. Wah, jajan apa? Jadunge niku kenceng. Tenan sampe mlayu-mlayu tekan kono mau. Jajane malah arep anteman karo bakule. Lah kok iso? Mangan bakso kok. Ah, bareng wis entekno tantuk Pak. Nggih. Lah kok kon bayar loro. Lah yo jenenge imbuh kok yo sampean mangan sitok yo bayar sitok. Lah nek imbuh yo kon bayar. Lah aku sir kok ora arep imbuh lah sing nari kono-kono dhewe lho tantuk Pak. Lah nggih nek ngoten. Lah iki kur basa-basi kok yo sampean. Lah ana sesuk meneh iki nek jajan iki neng nggon toko sing gedhe ta biasa nganggo ngenyang barang. Wah, toko gedhe iki yo sok ngapusi. Kok ngapusi piye? Lah aku tau neng supermarket. Heeh. Nukokke susu kutuku to. Heeh. Susu untuk 5 tahun. Lah kuwi telung dino entek lho. Niku ki umure lek kowe iki untuk umur 5 tahun ke atas ora kok nggo 5 tahun lha ya wis kedaluwarsa. Mlatene ya terus sugih kok sampeyan tuku susu kanggo 5 tahun. Lah aku ya wah iki ngirit putuku iki tak tukok kesaren kanggo 5 tahun iki. Nek kesuwen ya kedaluwarsa. Oh ora gene ngomahke pirang-pirang tahun ora kedaluwarsa. Lah iya. Iya enak wae. Lah kae murni kok ya. Murni apa ya ora? Lah murni kok ra bojone sing piyaga. Ayo. Heeh, iki bengi iki wawa waranggonane pira iki jiro lumat menapa. Wah, pokoke ngengreng berjajar-jajar sing kono iki ngendi, Mbah? Mriko ler. Kulon lho. Kulon aku ora bingung. Sing kulon dhewe ana Bulia, Butarni, terus Budia, sing full senyum kuwi Bu. Menika lak manut kepercayaane dhewe-dhewe. Mulang nggih. Kula ler. Terus ana Mbak Yoga, ana Mbak Saras, ana Mbak Niken, ana Mbak Anggi karo ana Mbak Megao, mbok menawa ana sing badhe apa jenenge ngejob iki sedaya nggih apa campur sari niku lho. Nggih, nggih saged campur sari, saged campur gending-gending. Mbak aku ya ditawake Pak. Campur saru iki. Lah monggo Bapak Ibu nek ngersake bojo kula niku ngebot-bot. Lah tegese iki ya campur sari ya iso kok yo ditawake. Badhe kersakake. Niki bojo kula niku lomba sinden sak Gunung Kidul nomor 1 Alkomburi. Nggih pesertane 10 ning sing 9 bisu. Ayo. Tak kira wis kok. Sampeyan ya le marai kleru. Dadine yurine ya malah muni-muni to. Lah iya no biasane. Gunune sinten Bu? Bojo kula aku yo. Heeh. Gondes ono kok gondes. Dadi preman to gondes. Pas-pasno dhewe.
Nggih. Mas Nodi. Nggih ngeten, anu Mas Dan iki kala wau. Nggih. Garwanipun Pak Kus nagih. Nah, nagih. Kala wau rak ngersakaken caping gunung dereng. Oh, lha nggih lah. Sinaosa Bapak tak sampun sare sajak. Ya ora. Lah jan sengaja Bapak lho. Nanti kok ya ora rawuh. Lah kami yakane kok lunga siji. Mbak iki becike rasa. Lho becike rasa. Mau iki rasane ra patek penak. Lah saiki takon ora wis penak kok ngaya. Penak urung, Dik. Ora. Kulo berani ngapusi. Yo wis rasah ngurung penak karo. Langsung wae. Nggih, arep suarane kaya ngene iki apa-apa ya? Ora apa-apa lho pengen ketemu karo tak ngenteni gareng karo Bagong iki bodone. Aku saiki usum duren nang ngendi duren. Sak dalan-dalan mung mambu duren aku. Aku mau durene pinten anu Bu? Regane. Niki 80. Wah, mbok 40. Heeh, lek ngeneke diunsalke ya. Wene bingung. Ya duren kene karo Gunung Kidul ki ya beda lho. Mosok ya padha wae lah. Beda lho. Bedane kon ngendi? Lah nek kene iki duren sih. Nek Gunung Kidul. Duren gak. Kaya semu. Kaya semu maido kae lho cang dhewe. Wah, padahal ya logate jan ngono. Saben wengi. Tesih kiat. Boten lah nyatane niku edho brojol boko siji ngono kok. Hawane adem iki wajar. Halo. Mas Pungpung. Mas Pung bar ngundang anake monggo nggih. Eh lha apa melu nonton? Neng transitan kuwi putune kok anake. Lanang apa wedok putune? Mbah, monggo. Wong aku ya ora takon. Yo. Jengleng. Konan. Ya mbok, mbok Suhin iki wis arep nuwun sewu, ngamil sewu wis apa lansia. Wah, ya semangat wis bener iki. Nek jenenge lansia ki umur 40 taun kesana ki wis lansia. Lah kok ora ngono. Aja sembrono kok nek ke Suhin kok lansia. Lah ayo wis iki ya Senin wis sabone pos yandu. Lah ya saiki tak timbangke anggar sedina mundak rong on sedina mundak rong. Ning barang susut ki 3 kilo. Wah, iki ya lucu kok. Kudune nek lansia kaya aku ki ya le nimbangke kok aja ning nggon kodokan kae ya rasa nene aku wedhus. Lah nek posyandu ra buka kek nang dodol jagrak e tukang gadeli karang ya tak ae genteng ya genteng. Ya tuwa ya tuwa ning nek karo bojoku kudu tetep kok gemateni. Ngene, tuwa ki aja minder. Entuk titel utawa gelar mbah ki melalui beberapa semester. Tahapan. Lah. Ya. Mas. Pak. Pakde Aki Mbah. Wis pirang awah pakel. Terus ngomong gampang neh mung lakoni angel. Lah masa kok duwe putu to? Ya sampean putune telu kon ngundang mbahne kok om. Mbah, Mbah Yuyo. Lah iya. Lah kene kok om. Lah iki ra mbasake liyane. Anakku ku wis ngerti nek karo aku ku ngundang yo Mbah. Wong wae wong iki kok ajani om. Om ya. Pancen sik pancet dundang om. Yen mamajeng amang karo among karo jan nur jan nur kuning bojoku rada bindeng malah suarane apik lho wingi daerah bindeng ra apik kaya luwe halus nek bindengi luwe tur bindengi malah saya pinter ora iso kok iso bindeng kok pinter. Sebutno buah-buahan yang di depannya hurufnya N. Tiga saja atau empat. Empat. Nangka. Biji. Nanas. Loro. Terus. Pelupuk, pelupuk, pelupuk. Lah nek kowe apa coba? Nek wong pindeng kaya bojoku iso iso telu. Nanas, nangka, nokmat. Nokmat. Tomat kok nokmat. Tomat iki nek wong biasa nek wong pindeng nokmat kok. Ya wes. Kira tak kira arep saru ki mamunin. Heh. No. Ya no, Mat.
Gunung. Sampan semangat. Lagi ya, senam pagi. Senam pagi. Iya, kayak iki lho aku ngatur gijian jam semen iki. Pancian. Sapi teng. Lha piye? Sapi teng. Kayak jare sapi teng. Pancian sapi teng ya ora neng. Pacita. Woi. Kok gayeng ini gayeng. Wajah, rumah saku ki ana rebab kok tukul apa to kuwi? Iki sarat sarono. Rukun mangan ki lah mbok yo aturan. Itu iki gedang 5. Terus kacang 2 piring. Kuwi iki aku yo mboten iki perbab kok juga kan. Kok bleder men. Telo. Nah iya. Panas. Udan panas capek lagi aus kene lagi mangape diuntales gono kalau ra ayo Juli-Juli aku kangen ya ngerungoknya Juli-Juli ini sampean ini bengok ke raut senggah patruk rengkeng-rengkeng sing bener nah itu yang bener nih iki kurang jreng oh ngono kurang jreng kurang nukmat waduh kok kini ruang wibit kok ngisar gembludak itu kalau lagi ngidak nengek nolek mangan sukun ngorak keturutan mangan klepon entek sepiring nolek nolek wis pirang-pirang tahun ratau tanggapan nanti blangkon gue ngendrok kalau jengking ngono gue rak blangkon aku dewe iki caping gunung iki ya pamundutan saka Pak Mul. Oh nggih. Saka Piyungan. Ya. Digabungke wae engko ndak ben ora ndobel. Ha iya reng. Diwaca isan kabeh engko ndak. Ya, iki gubuk asmara iki urung di oh nek mlebu ning caping gunung. Heeh. Ya lorek. Ora akeh iki tekake ora lorek saiki Mas susah wis sembagi. Sembaki kaya kaya kelambi ae. Tek kok lorek ora neng. Larang ya, Mbak. Tuku ketok neng Banyuwangi aku bengi jalu di semayan ni. Kopine utah. Sampai
kanan iya aja nyuman anggar sate kos mungkin tak sempit larinya selamat basuki bebek nganti baik baikku ayo besok lancar golek sandang pangan lan raja sobat dongake selamat kabeh lan kaluwargaku pina-pina asake karo beto tansah cinakno dening anugrah lan nek iki nanggap wayang jare sing sepisan dinggo hiburan sing pengpindho ore-ore kabudayan wayangan kanggo tuntunan uga tatan iki lek cara padhong mesti dhisik anggone takon sopan santun yakin mesti dijaga ngelingi sing digelar budaya ayo dulur eling marang pangir ngeling ono nyawa kabeh mung gaduan bondo donya yakin iku mung titipan derajat pangkat panguwasa iku mung sampir pancen saiki jamane wis hebat ning kok kono isih ana menungsa sing bejat la apa bener donya wis arep kiamat kono banjir kono gempa gedene ora makan mula kanca kabeh ayo do tobat paling ana sesa lampun wis ana akhirat mentem wae ora masalah akhirat ora disuga kuwe donan apa wong sing ana kono dulur jare mong gembale malae kap sae sae le nyuwuk kaya ketawang lha ketawang jilat-jilat ketawang matur mun iki dipinangkani ha iya benerane Pak Gusnanto bakonge barang kok beda ben aku saiki wis suwe ra ketemu sampean aku bareng nyawang bakonge ki Ahmad Sewu ning aku Ahmad Ahmad lho malah kok tukang kendang nyol ngapunten lho Mas nen kaya tukang kendang yo eben oh arek ngapa ora apa-apa nek aku njaluk ngapura lho mboten apa-apa to Mas maksudnya nek njaluk ngapura mboten nesu to Mas mboten meng ngambek nesu karo kok iki ora ning gunane mung ora dirasa blas kok iki dunake apa-apa sebentar nek njaluk ngapura le ha iya ngene iki aja iki leh ku ngreasi sesore iki rambuté rambuté kancaku iki yo nggo apa kuwi ndi BTL wis janggala wo mulane mlangkune teko kono kok semboyong ha ya wis ngene iki ati bangong ora usah ngajari aku nek mendem ora ketok wong mendem oh mergo sing tak ombe wedang putih aku ayo arep apa pendereng wis ayo malah enak ayo dintekne Bu Suhin nah orang ganggu lo aku keprok botol di sana malah nanti keprok botol ngawer waduh syarat Yeah.
apa? Sikilmu kok jejelalatan. Ibu ora apa-apa, sing penting ora overdosis mie instan. Sokare bisa. Yo yo. Rondeng. Oh. Ana niatan istirahat lingguh apa ngono apa piye? Ayo bintang tamu ku yo nganggo selane, kowe iki ora kaya ngono hargai bintang tamu. Ben aku sing ngene iku ora urusan apa-apa. Iya yo. Dadi saune-une wong karang yo ora sadar to nek. Iya aku sadar nek aku agak ora sadar aku sadar. Ora sadar. Nggih. Aku nganti tak rewangi adol apa-apa. Oke, monggo menika wonten gubuk asmara sing meneng badhe nyerat. Ana Mbak Yoga. Ya, wah sing dipilih sing anyar. Wes aku ki Mbak Yo. Mbak Yo. Oke. Sepati Mas. Ya, Sepati Mas Kimbol. Ya. Pelok Mas Lendro. Monggo. Yo. Maju kene Mbak Yoga. Selamat pagi, Lucengeng. Selamat pagi, nggih, Lucengeng Enjang. Oh, lah ya wis esuk kok ya ora kleru. Lah iya, iki jam setengah telu wis. Padha karo senam pagi awake dhewe. Iya, ada lagunya apa? Lagu ni gubuk asmara. Ya, Mbak Yoga, lagu ni gubuk asmara. Mangga. Langsung seragen ke Mas. Ublek tak? Iya. Ayo, ublek ublek. Iya. Ublek guta, tak guta, tak guta, guta tak guta. Hey, hey. Yeah.
Angger sak keplakan iki nginjen kene angger. Ngopo kok nginjen kono iki ngopo barang? Lambuh angger. Tang. Kowe iki penghayatan kowe iki ora kok nginjen. Eh, gek sing tak senenge iki nek kowe ngendang iki entuk karo lambene. Yo menyesuaikan. Dadi iki karo baca notasi kene, notasi kowe. Soale kudu cocok tak tak aduh. Lah tak tak. Ana lho sing ngendang ngene iki ora cocok karo kene. Tak tak ngene iki kene iki ndatakno. Kene deng ngene kono tak lho piye iki. Oh senengane paedo nganti kaya iso. Saling ngendang saiki. Lah aku kene tak ngendang piro. Maedo wae ya kon ngendang mana. Ora rampung lho. Acara tan cetetan. Oh,
mari. Sampean mau marahin joget ke piye? Napa? Kepiye-kepiye mau? Nganggo pargiyo kae lho. Lah kepiye-kepiye? Pargo yo pargiyo. Mau marahin mau kepiye? Nenek penyanyi-penyanyi kan ngono entuk. Klaru. Ya piye? Sikilmu ki ra ngono kuwi. Lah piye? Sikil tengen rada mengke sithik ini iki lho. Carane ki ora ta. Heeh, ngene. Sale piye, sale? Terus tugake sithik kuwi. Heeh. Ndak kirek nguyuh. Sale balen ono. Wis tak balene jupuk uang. Pargiyone ngene lho. Pargiyone ngene. Waduh, langsung viral. Aduh, ya ora men di men jupuk anakmu. Kepiye tutorial iki lho. Pargiyo. Alah. Kayak wis ke pargiyo ono. Aku sampean ku. Aku jenengan gurune kok. Sikil tengen rada diangkat sithik. Ya nek sing nek sing kurak kiyuk kira nguyuh nek sing pargiyo bener ya. Ora boyoke niki. Nek iki rada muni lah nek kowe ora. Pun meneng kok. Ayo pargiyo. Wonten mriki wonten sing asmanipun pargiyo. Apa? Yo yo, takke. Jos tenan. Wis. Iki kreasine bukan main. Wis tenan. Yo go saiki. Sapolah-polahmu iki jian cocok karo kendang. Templek kendang iki. Templek iki opo ya piye iki? Terima kasih. Nuwun nggih, Mbak Cai. Oke, sama-sama. Pun dikasih ini. Oh, iki. Heeh, iki ana Nawala. Ya, diwaca. Pas goro-goro. Saking Pak Haji Lukito wonten ing Jakarta nyuwun lagu Pepiling ingkang nyekar Nduk Mega nggih. Oke. Kagem sedulur Mas Daga Lover Indonesia. Ya. Salam kompak selalu guyub rukun pas seduluran sak awase transfer 250. Matur sembah. Ya. Wong sing keloro nderek tepang kula Mas Dasril Sragen nyuwun gending lali janjine wonje siap ya mengkolek keri dhewe mbah ya heeh dipinangkane nggo pinangkane sing endi ya iki pepeling iki mau ana sing ngresakno pepeling sik tak golekane wong mau ana kok nggon ngene iki apa wis kebuang catetane ya nggih dadekke siji karo sik teko niku mau ya wis intine mau ana sing ana pepeling sing ngresakne pepeling ya nggih ayo Nduk Mega seperti Mas Kimbol meran ora ngelangut bocah ndak gur ya ndak gur ngantuk ya Ketebuk meng pisan biasanya gitu loh ketebuk. Nek ketebuk e peng bola bali ndak ketebak ketebuk. Oh anu sing ngerjake pepeling iki saka Pak Suratno PGRI Cinte nyuwun pepeling. Nggih ngaturaken wilujeng Enjang rumiyin Mas Da. Oke wilujeng Enjang ugi Dik Mega. Iya. Iki kok nganune Mega iki wewe ngelokke nganu rupaku kaya kuwi ya. Ora ya iki saking tresnaku karo kowe. Tak tulis neng kene iki lho. Ditulis neng dadane kene. Boyo gundule atos. Nek ora percaya ngaken. Kuwi ora meng dodo sing ditulisi Mega. Ngendi-endi ditulisi Mega. Aben. Iya. Niki langsungan kemawon. Iya. Apa ta ge mongke? Bapele. Sekarang yo aku ki sadar lagi ora sadar. Mboten nggih bawa. Paso. Mboten sadar. Bawane ngarit. Iya. Ayo Mas Kimbol. Sak kepadangan tak enak.
Nggih, sampun katur. Heeh, sampun katur pamundutan saka Pak Haji Lukito karo ngendi mauke saka Pak Suratno. Iya, heeh. Iki ana siji meneh nggo penutup Mbah. Nggih. Napa niku? Lali. Lali janjane. Sinten sing ngendikani? Nderek ajeng sinten? Manut jenengan jenengan. Manut aku ki loro ora apa-apa. Mbak Saras karo Banggi. Banggi. Oke, heeh. Jumeneng. Iya, Nak. Jumeno. Tangi. Seperti sisan lepelok. Iya. Anggi karo Saras, giras. Giras. Ya sing ngapik to. Kok jale nemu-nemu. Iya. Anggi Saras. Ayo, seperti Mas Kim. Yo. Orang aku sudah ngetrung orang orang aku tuman orang aku ke anggere tuman lah aku tuman lah apa enak tuman ki metune dimaneman apa ki Mbah nek tuku ki apa nang pasar nek metu apa tuku apa pasar nek metu kok bablas mlaku nah kuwi ketut medhi rono kuwi aku bedhek eh nek iki liyane do rembukan ngono kuwi kur meneng kuwi pisan ngono klenes ki mak biar wah ketoke ora nyuwara ning ambune moga ya iya oke lali janjine minang kan iki pamu ndutan musik monggo cintake timpol ngamuk ngamuk ya men selak ngelih kok kuwi heeh yo cintane janjane kowe
Sampun mun sendikane sedaya. Iya, heeh. Ya ki ngeten Mbah, gandeng sing jeneng lakon nek kepedhot mengko ndak ora. Apa ki jenenge? Ora prayoga. Iya. Iki kula cakeli karo basa terus ke lakon sik. Siap monggo nderekaken supados mangke purna kalih ing sambikala lakone tutup nggih, matur sepadu. Nggih. Madal pasilan kula Mas Pak Sugih, yeah. Matur nuwun monggo. Nggih, matur sembah aku arep adus kramas men sadar iki mendem. Iya. Tailer kewer parah. Iya. Saurunge terus kelakon ayo ndedung marang gusti Gusti Allah Subhanahu wa taala. Iya. Ana wong mendem kok ndongake ngendi ana wis ben sedungane wong mendem ki mancur. Iya. Jare sapa kuwi sejak kapan? Sejak saat ini. Ayo ngirim pate kasih reng. Iya. Sing mimpin kowe wae ben berkah. Iya. Khususane laruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wae laruhi iki Sena Nugraha wae laruhi para pupunden dalang sakno Swantara Al-Fatihah. Amin. Wae maca apa, Gong? Eh, maca apa? Aku maca Allahumma bait-baini wae. Wong ngawur nane kok wis ya. Tonsong trate pa